Sipa obrokan sana niro hidup panjrai kampus pita binongkon dinding proprawiro Tuhan beksudiro rumah sang yoboro wadyo bolo sumedyo hangayahi karyo karyaning brojo Engkang putra Banjar Jungut Drusasana wonten jaba nungsung wertaman putra Banjar Jungut Drusasana wonten jawi nungsung werti ngadhep paman sing guna nungsung wertos nungsung werti mawon najan kula putra Tirtanata nyadhun dawuh kula pun Kartomarma nyadhun dawuh Aswatama nyadhun dawuh marang kula pun putra Drima Gati nyadhun dawuh wonten wigatos punapa anggen Prabu Duryudana Koko Prabu enggal kadalna paman Cengkuri wis nematur wis pun prajurit sing kanggo kena Nggutrada iki ya mung anakku Tirtanata anakku Kartomarma Swatama ha kula arepa gedhe dhuwur ning gombong ngerti nek makna cilik iki lungguh nganggo jejekitan arep pisuwanan wae juget rampung juget ya hehe niku sampun kemarman kula paman nggih nyuwun ngapunten yen boten dados kersane tapa ngono wae kuwi bisa luwih digdaya sesuk pungkasaning perang Bratayuda Jayabinangun kan angka 4 ya kuwi Pandhawa Kurawa kan bisa mangake nek angger Prabu Duryudana iki bisa lengser inggih monggo perang Bratayuda iki ora mung siji nek ora kleru malah ana 12 cacahe ning petangan Kurawa Pandhawa iki klebu perang Bratayuda sing nomor 4 iki Jayabinangun sanesipun perang napa mawon Pamuksa iya perang Banyayuda Guntarayana ajeng Bijali Suta Jayabinangun ing nomor 4 Aneras Bego Janun Jala Binangun Plegana Singa Darma Wisuta perang gedhe-gedhe mawon ora kena sibuk enteng mula kowe klebu prajurit kabeh reh ning iki para kadang Pandhawa ora Tegal Kurusetra becik gedhe cilike kon semingkir ditundung ora kena ladan negara Ngastina cacah-cacahaning Kurawa ki rak cacahe 100 inggih kepara ora kok 100 gluduk ana Tegal Kurusetra ana sing keri ana Ngastina ya iki njaga Kurumuksaning Praja kula nggih prajurit kula melu ning kowe nunggu ning negara Ngastina wae upama kowe perang badan sepotong musuhmu gedhe dhuwur ngono piye arak kewalahan lho kula niki nggih prajurit ayo kowe prajurit Gusti prajurit kula niki nggih dalang wae saiki ana undake ya sinau dalang sinau dalang iya iso suluk apik suluke apik tuluke apik suluk apik suluk iya ngene Durma Gati ra kena dua andalan ini suluk apik karo kaya reko-reko peri ora cetak-cetake
aja ngantek nirwake gawe gegaman kabeh aja ngantek kuciwa digawa lagi parut kancur pencok labu aja ngantek keri cicir ana negara Ngastina ngene njutak adi-adimu Pandhawa lajeng bidal bincang ngono apa paman saiki ngene apa sesuk ngene aja kaya bocah cilik mangkat kok dene iki karto manuk dewe wis dateng dalu kepareng kabeh telenging prajurit gumatu kongso ana anakku nggih dosake Ndra dan wonten dawuh Bapak Begawan Durna. Padha sama ta kamu? Bawisunipun Bapak Begawan Durna mboten pangke sambikul bekti kula unjuk Bapak Durna. Ora apa ajato. Wis kalu pangsa. Tak topo kaliwan pimbo padha-padha putih pangajene Bapak tawanan ya. Nggih, bawisunipun Bapak Durna kula tampi asta kali kula pundi dados kejibat. Sapa dosane? Dan tahu kan ini Pandhawa. Tapa Brata ana ing Tegal Kurusetra. Panuwunku. Wis saguh mateni Pandhawa. Iya. Pandhawa badhe kula pejahi. Sinten to? Kumawani Dasa Kendra wah kelakon mati Bapak Durna. Iku sing dadi pangarep-arepipun Bapak ya. Sejatine gampang yen to kowe bakal mateni Pandhawa saka Pandhawa karone gagah kowe. Nggih. Nanging Bapak Durna nuwun sewu. Menawi kula sampun saged pejahi Pandhawa kula nyuwun pambiyantunipun Bapak Durna. Apa pejalanmu? Ngelmu. Kula kepengin ngelmunipun Bapak Durna. Menawi Bapak Durna sampun sagah kula sagah mejahi Bapak Durna nggih sagah paring ilmu dhatengipun putra Dasa Kendra. Niku gampang. Nek apa sing bakal tak jaluk? Jalan kuyang. Mangasen
guna-guna piranti. Klenik. Sing kula suwun sanes niku Bapak Dena. Lho, penjara ngomong. Bapak Dena ati ngendika ngelmu ingkang boten saged dipun kawonaken mengsah. Menika ngelmu wedhus prucul. Wedhus prucul. Kok gumujeng, ayo ben seneng kok. Wedhus prucul, jalan bilang oke. Wah, niki kok wonten peningkatan. Wonten pendhita kok oke. Yalah iki. Dasake ndra? Wonten dawuh Bapak Dena. Wis engko pokoke ngelmu bakal tak sokke ana iki. Putraku Dasakendra sing tak tresnani. Ngelmu wis ning omah tak cepake tak plastiki. Tak enting-enting kok kali cul rawel. Sing baku bisa mateni Pandhawa. Sago, saga. Sapa dhisik bakal tak pateni? Ingkang kula percaya menika pangayumaning Pandhawa, menika Kresna. Sip. Lanjut. Puntadewa. Cocok. Werkudara. Bagus. Janaka pinter. Naklusdewa. Cocok. Hardana ora nek kuwi. Kuwi agak. Kok pateni. Kene ora iso gawe. Ana ratu kasus. Maka dina iki yo tambahi pangestu Bapak Dena kula percaya.